Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para pemirsa kepanggih malih kaliyan kula misal damel ing acara Sekilas Pawarta. Ingkang kisah pawarta ingkang aktual, tajam lan terpercaya. Dinten menika Sekilas Pawarta badhe nyiaraken pawarta babagan akuntansi ing salah sijining sekolah. Inggih menika SMK Negeri Kalih Temanggung. Mekaten pawarta sak jangkepipun. SMK Negeri Kalih Temanggung duweni 6 jurusan. Salah sijining yaiku jurusan akuntansi lan keuangan lembaga. Ing jurusan akuntansi lan keuangan lembaga, siswa diajari prinsip-prinsip dasar akuntansi, ngerti neraca lan mangerteni keuangan bisnis. Mrekesake keterampilan ngelacak transaksi keuangan, gawe laporan keuangan lan ngatur anggaran. Ing program iki siswa dikembangkan kanggo njaluk kepemahaman sing kokoh ngenani pengelolaan duit lan bisnis. Kepanggih malih kaliyan kula Jilia Fikia Zahra. Ing dinten menika kula badhe nglaporaken pawarta babagan sekolah jurusan akuntansi lan keuangan lembaga. Sekolah menengah kejuruan jurusan akuntansi lan keuangan lembaga nyedhaki talenta lan kawula kanggo ngrampungaken lulusan sing andhap asor marang kebutuhan bisnis lan industri keuangan. Wulan kan ono, kita nyambut kabar babagan eksistensi lan kontribusi SMK jurusan iki. Kanggo menehi gambaran sing apik, kita bakal manggo wawancara karo salah siji siswa penggawa, Kesha Ayu. Kesha, bisa sampean ceritake sawetara babagan jurusan akuntansi lan keuangan lembaga itu? Tentu, sajroning jurusan ini kita diajari manis kalau akuntansi sing pokok lan keterampilan manajemen keuangan. Dene ono praktikum lan simulasi sing cukup pengalaman langsung. Apa sing manggon kanggo sing sampean seneng? Akuntansi audit. Kita diajari gawe audit lan njaluk paparan sing jelas babagan keuangan suatu perusahaan. Ono sensasi sing apik nalika bisa nentokke keuangan sing waras. Apa sing manggon gawe SMK jurusan iki? Wes urip saben dina kaya nganti prospek kerja sing apik. Lulusan iki dadi tanganan kanggo bisnis lan lembaga finansial banget apik nganti ngeterampake karir kang desen mekar. Pawarta iki nggambarake betapa SMK jurusan akuntansi lan keuangan lembaga nyedhaki siswa-siswi sing pantes ngembangaken kawruh lan keterampilan marang jagat bisnis. Pawarta iki nggambarake betapa SMK jurusan akuntansi lan keuangan lembaga nyedhaki siswa-siswi sing pantes ngembangaken kawruh lan keterampilan marang jagat bisnis. Nanging ora nganti menyanggah kita nampa kabeh masyarakat kanggo ngresiki kontribusi SMK jurusan ing pagelaran Global Business. Katen laporan saking kula wangsulaken dening studio. Mekaten pawarta dinten menika kula lan tim menawi kata kelepatan sahabatipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.